Jadi Habibullah itu yang menyintai Allah dan dicintai Allah. Yang kini saya istilah Habib, itu Habib menyintai orang apa enggak? Dia hanya dicintai tok, gak Habib. Dicintai dan menyintai itu baru Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Setengah saking keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa annahu lan setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku Habibullah taala. Habibullah taala wa jamaah lan ngumpulake sapa Allah lahu kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainal mahabbati antarane mahabbah wal khullah. Padha maknane qalilullah wa habibullah. Habib itu ala wasni fa'il, ala wazan fa'il itu bermakna fa'il wal maf'ul. Jadi Habibullah itu yang menyintai Allah dan dicintai Allah. Yang kini saya istilah Habib, itu Habib menyintai orang apa enggak? Dia hanya dicintai tok, gak Habib. Dicintai dan menyintai itu baru Habib. Fa'il itu. Wah, orang Arab itu duwe bahasa kanggo mengatakan cinta itu banyak sekali. Jadi ada mengatakan Habib, mengatakan Khalil, ada sing asyik, banyak lah. Kanjeng Nabi ini ya Khalilullah, ya Habibullah. Kok istimewa? Mergo nek Nabi Ibrahim Khalilullah. Tapi Kanjeng Nabi Habibullah wa Khalilullah. Wa annahu ta'ala aqsama ala risalatihi wa bi hayatihi wa bi baladihi wa asrihi wa annahu sallallahu alaihi wasallam kullima bi jami asnafil wahyi wa annahu lan setuhune Gusti Allah taala iku aksama sumpah sapa Gusti Allah taala ala risalatihi ing atase riasalahe Kanjeng Nabi wa bi hayatihi lan kelawan kehidupane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa bi baladihi lan kelawan negrine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa asrihi lan zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ninggune Quran niku Allah taala istimewa itu. Sumpah nganggo risalah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Itu Gusti Allah taala sumpah birisalatihi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hayatihi itu la amruka innahum la fi sakaratihim ya'mahu. Niku sumpah kan Allah taala nganggo umure Kanjeng Nabi. Wa bi balatihi la uqsimu bihadzal balad, maksudnya Mekah ya. Negeri ini Kanjeng Nabi. Wa asrihi wal asri innal insana lafi khusrin.
Wa annahu lan setune Kanjeng Nabi istimewane maneh setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kullima bijami'il di ngendikane ya Kanjeng Nabi bijami'i asnafil wahyi kelawan sekabehane macem-maceme wahyu. Ana sing wahyu istimewa dan kita sebut dengan Al-Qur'anul Karim. Ana wahyu sing dingendikake Kanjeng Nabi melalui hadis-hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijeh ana neh wahyune sing diturunno dawuhe Gusti Allah tapi dengan bahasane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang disebut hadis qudsi itu. Jadi ana Quran, ana hadis qudsi ku dawuhe Gusti Allah tapi dengan redaksi ini saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran itu langsung saka Gusti Allah taala, ana sing wahyu disampaikan sebagai hadis oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi berbagai macam asnafil wahyi. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam habatu alai Israfil. Iki juga keistimewaane Kanjeng Nabi meneh. Setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku habatu mudun alaihi ing atase Kanjeng Rasul sapa Israfil, malaikat Israfil. Nek malaikat Jibril ning Nabi Musa ya, ning Nabi Isa, nabi-nabi itu turun. Tapi Israfil mak Kanjeng Nabi tok. Malaikat Israfil ngantek mudun. Walam yahbid ala nabiyyin qabla. Ora tau mudun sapa Israfil ala nabiyyin ing atase seorang nabi pun qablahu sadurunge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhrajaum ngetokake ing hadis tentang hubuti Israfil alaihi sallallahu alaihi wasallam balam yahbid ala nabiyyin qablahu sapa At-Tabrani Imam Tabrani min hadisi Ibnu Umar saking hadise Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Hadisnya sahabat Abdullah bin Umar bin Khattab. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul laqad habata alayya malakun minas sama ma habata ala nabiyyin qabli wa la yahbitu ala ahadin ba'di wa huwa Israfil wa indahu Jibril. Iki dawuh Kanjeng Nabi laqad habata yakti teman-teman mudun alayya ing atase ingsun sapa malakun malaikat minas sama'i saking langit mahabata kang ora mudun ala nabiyin kang ora mudun ya malak ala nabiyin ing atase seorang nabi qabli sadurunge ingsun. Walayah bitulan ora mudun ya malak ala akhadin ing atase seorang ba'di sakwise ingsun. Dadi sadurunge aku sakwise aku ora tau malaikat iku mudun. Mudun kanggo aku tok. Sinten niku wa huwa utawi malak sing namung mudun kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tok iku Israfil. Malaikat Israfil. Wa indahu lana sandinge Israfil iku Jibril, malaikat Jibril. Malaikat Jibril rawuh karo Israfil ning gone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala ana rasulu rabbika ilaika. Mongko ngendika ya Israfil ana utahi ingsun iku rasulu rabbika. Aku utusane pangeranmu, pangeranira diutus ilaika marang sliramu. Diutus apa?
amaroni perintah sapa buka ing ingsun perintah ing an ukhayyiraka ing yen to menehi pilihan sapa ingsun ing sira aku diutus pangeranmu kon memberi pilihan kepadamu in syi'ta nabiyan abdan wa in syi'ta nabiyan malikan pilih in syi'ta lamun karep sira nabiyan ing nabi abdan sing kawula apa wa in syi'ta lamun karep sira nabiyan malikan nabi sing malik raja kaya Nabi Sulaiman ya kan milih kaya Nabi Sulaiman apa kaya nabi sing kawula biasa di ngendikane Israfil ngono iku panazartu mongko ningali sapa ingsun ila Jibril malaikat Jibril tawaduke Kanjeng Nabi ku ya ora dijawab dhewe tapi ngelirik malaikat Jibril sarannya apa ditanya begitu apa jadi nabi sing kawula apa nabi sing raja kaya malaikat Nabi Sulaiman fa'au ma ilayya mongko aweh isyarat sapa malaikat Jibril ilayya marang ingsun sing tegese antawadhu tegese ento tawadhu sira nglirike malaikat Jibril iku maknane kon tawadhu jadi aku terus milih nabiyan abdan wong tawadhu kok falau ani kok umpamane lamun andai kata ani setuhune ingsun kultu kok matur apa ingsun aku muni nabiyan malikan lasarat yakti mlaku apa aljibalu gunung-gunung mai sartane ingsun zahaban berupa emas aku tak delok malaikat Jibril ngisarati kon sing tawadhu ya aku milih sing nabiyan abdan. Nah, aku muni nabiyan malikan wah luar biasa. Ora kok mau istanane emas, gunung-gunung ngetutno aku dadi emas kabeh. Jadi pilihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi yang hamba Allah yang sederhana malah yang fakir itu pilihan. Mergo dikongkon milih milih sugih apa milih arat ora gampangane kawula apa raja milih dadi nabi sing kawula. Istimewaane Kanjeng Nabi itu Israfil sendiri yang turun. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam sayyidu waladi Adam. Keistimewaane maneh sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku sayyidu waladi Adam, pemimpine anak putune Nabi Adam. Ora kok pemimpine wong Arab tok, pemimpine wong Islam tok, dak. Pemimpine anak Adam semua yang memimpin Kanjeng Nabi. Ini dikandakno kok umpamane nabi-nabi sing dhisik-dhisik kok isih urip kabeh ya melok Kanjeng Nabi. Rawahu Muslimun riwayatake hadis tentang Kanjeng Nabi itu pimpinane waladu Adam sapa Imam Muslim min hadis Abi Hurairah saking hadis Abu Hurairah bilafzi ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah dengan redaksi ana sayyidu waladi Adam bilafzi ku dengan redaksi ana sayyidu waladi Adam utawi ingsun iku pemimpine anak Adam yaumal kiamati ana ing dina kiamat mengko. Dadi di hari kiamat semua anak Adam di bawah pimpinan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Wa inda Turmuzi wa inda Turmuzi lan ana anune riwayat Imam Turmuzi min hadis Abi Sa'id nek mau hadise Imam Muslim saka Abu Hurairah nek Turmuzi saka Abi Sa'id Al-Khudri redaksine ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah wala fakhra. Ana tambahane ngono iki sing saka Imam Turmuzi. Sumbere saka Abu Sa'id Al-Khudri annahu ana utai ingsun iku sayyidu waladi Adam iki padha karo riwayat Imam Muslim saka sahabat Abu Hurairah. Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamati ana dina kiamat. Wala fakhra iki tambahane sing niku ne riwayat Abu Sa'id Al-Khudri. Wala fakhra. Ora sombong. Ndak sombong saya. Saya ini sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah wala fakhra. Ora kok bangga-banggakno pancen hakikate ngono. Aku iki diangkat dadi pemimpine anak putune Adam kok dina kiamat. Wa biadi lan ana ing asta ingsun liwaul hamdi utawi bendera hamd pujian wala fakhra lan ora ana kesombongan iku maujud, tidak sombong, aku tidak membanggakan diri. Nanti itu saya menjadi pemimpinnya semua anak Adam dan saya pemegang bendera hamd. Dadi engko iku ana sing bendera macam-macam, ana bendera syukur, ana bendera sabar, bendera liwaul hamdi ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa. Wa annahu keistimewaane meneh wa annahu lan setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ghufira lahu di ngapura lahu anggo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ma dosa takodama kang wis dhisik ya ma min dzambihi barang takodama kang dhisik ya ma min dzambi saking dosane Kanjeng Nabi wa malan barang ta'akhkhara sing keri ya ma. Itu keistimewaan. Jadi nek ana kesalahane sadurunge sakwise wis di ngapura kabeh Gusti Allah. Tapi Kanjeng Nabi ku sepakat kabeh nek ora tau duwe dosa, ora tau duwe kesalahan maksum. Kok umpamane kok duwe ya wis di ngapura kabeh Gusti Allah. Disebutno ghufira lahu ma taqaddama min dzambi mergo ana dawuh Gusti Allah taala qala dawuh sapa Gusti Allah taala liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Dalile Quran upaya ngapura laka marang sira sapa Allah Gusti Allah ngapura maing barang taqaddama kang wis dhisikake sira min dhisik ya mamin dzambika saka dosa ira wa malan barang ta'akhkhara sing keri ya sing mburi ya sesudah dan sebelumnya. Maksudnya zambu iku apa? Qala al-Baidhawi ngendika sapa Musafsir al-Baidhawi Imam Baidhawi ai jami'a ma farata minka mimma yasihu an tu'atab alaihi. Sekabehane barang sing pepeka mingka saking sira mimma nyatane barang yasihu kang sah kena antu ataba yen to di paidu sira alaihi ngatasé ma. Sekabehane apa saja yang
bisa dipaidu. Dosa ora dosa pokoke sing kira-kira pantes dipaidu. Misalnya Kanjeng Nabi apa bicara keras, antang. Kanjeng Nabi kan nggak pernah itu ngomong bentak-bentak, gak tahu. Kalaupun antum bentak itu masuk tenggone dosa itu. Sampai menurut Kanjeng Nabi. Tapi itu sudah gufiro lah. Dari ngapura. Kanjeng Nabi tahu misalnya nenggone perang Uhud melaknati musuhnya karena musuhnya begitu sadis. Itu ya kemudian diambil Gusti Allah di ngapura. Kemudian pernah juga Kanjeng Nabi musyawarah dan memilih pendapatnya orang yang tidak dipilih oleh Gusti Allah Ta'ala. Ini perang Badar, tawanan Badar itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melok pendapatnya wong-wong sing tawanan itu apike ditebus. Ternyata Gusti Allah Ta'ala justru berpihak kepada pendapatnya sekabat-sekabat yang enggak pateni ae, sekabat Umar bin Khattab barang itu. Jadi hal-hal yang begitu itulah kayak apa namanya semacam itu kan mayasihu antu atab alaihi. Tapi nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi ngendikan karo petinggi pimpinan-pimpinan Quraisy mengharapkan orang pimpinan-pimpinan Quraisy itu masuk Islam supaya anak buahnya melok-melok. Nalika itu diserandu gitu dalam tanda kutip oleh Abdullah bin Ummi Maktum. Ya. Itu kan terus ketoknya kayak di apa dipaidu karo Gusti Allah, abasa wa tawalla. Nabi melengos. Itu. Bangsa ngono-ngono iku ora kok dosa tenanan ora. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam akramul khalqi indallah. Setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku istimewa, iku akramul khalqi. Luwih mulyane makhluk indallah yang ngarsane Gusti Allah Ta'ala. Dawe Gusti Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu atqal khalqi. Wong kaono sing luwih takwa ngungkuli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti sing paling mulya dhewe ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo dawuh Gusti Allah, inna akramakum atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Fahuwa mongko utahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku afdalu min kullil mursalin. Luwe utama, luwe mulya tinimbang sekabehane utusan-utusane Allah. Meskipun kita tidak boleh banding-banding kok, tapi kenyataannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdal min kullil mursalin. Bahkan wa jami'il malaikatil muqarrabin. Luwih utama tinimbangane sekabehane malaikat sing keparek Gusti Allah. Bangsane malaikat Jibril, Mikail, Israfil barang kuwi, Pemenang malaikat-malaikat liyane sing ora muqarrab, sing muqarrabin iku wis
unjuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, keistimewaane meneh, wa annahu stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku aslama mlebu Islam apa qorinuhu, qorine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap orang itu punya korin. Korin itu ono gandongane sing bangsa jin. Bangsa jin duwe. Keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing barengi Kanjeng Nabi itu korinnya itu Islam. Hati nyuwijekno Gusti Allah, gak kok setan gentayangan sing gak jelas itu. Korine Kanjeng Nabi. Wa annal mayyit lan setuhune wong sing mati iku yus'alu ditakoki engko wong mati anhu tentang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi qabri ing dalam kubure mayit. Yang mayit iku gak mau ditakoki marabbuka, tapi ditakoki man nabiyuka. Apa nabi? Jawabnya keliru ya. Wedik malaikat. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam iku khurima diharamake apa nikahu azwajihi, mengawini nikah garwa-garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mimba'dihi saking sawise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anono kaya Sayyidatina Aisyah ditinggal kapundhut Kanjeng Nabi kan isih timur. Kau ning iso. Kau haram. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala wa azwajuhu ummahatuhum. Garwa-garwane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ummahatuhum. Maka kita memanggilnya Ummul Mukminin. Ya, Ummahatul Mukminin. Sayyidatina Khadijah Ummul Mukminin, Sayyidatina Hafsah Ummul Mukminin, Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin. Mbok kawini piye? Enggak bisa. Hunna fil khurmati kal ummahat maksudnya. Utawi azwaju sallallahu alaihi wasallam fil khurmati ing dalam keharamani kal ummahati kaya dene pira-pira ibu. Urima den haramake apa nikahuhum nikahi azwaju sallallahu alaihi wasallam alaihim ba'dahu sawise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam takrimatan sebagai penghormatan wa khususiyatan lan keistimewaan lahu marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi khurrima alaihim nikahahunna ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh orang-orang mengawini garwa-garwane Kanjeng Nabi setelah Kanjeng Nabi kapundhut. Wa anna aulada banatihi lan setuhune putra-putrane putrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yunsabuna den nisbatake ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul alaihi salatu wasallam fil Hasan ing dalem Sayyidina Hasan innabni hadza sayyidun setune anak ingsun iki disebut anak ingsun putuku iki
iku sayyidun pemimpin. Ada nih sing kelaku sebagai tradisi nasab itu dari bapak. Dari bapak. Tapi khususnya keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu putra-putrane putrine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak kagungan putra kakung sing masih hidup kan ndak ada. Sayyidina Ibrahim iku kapundhut wis isih bayi, isih cilik. Sing anu putra putri-putriku Sayyidatina Zainab, Sayyidatina Fatimah, Zahra. Lah putra-putrane Sayyidatina Fatimah barang itu piye? Ya tetap dianggap nasabe tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nek biasanya ya bin itu ya laki-laki ke laki-laki. Itu mulane nganti saiki ana perdebatan iku anak cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa ana apa ora saiki iki kan. Nah sing kandhana mergo keturunane Hasan utawa Husain. Hasan Husain itu padahal bine sapa jenenge Hasan? Jadi Hasan bin Ali. Tapi iki nek Hasan bin Fatimah. Fatimah bin Muhammad. Ya. Dan nek bin Ali kan mendure Abi Thalib. Itu. Wa anna kulla nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamati illa nasabahu wa sababahu. Nasab iku keturunan anak-anakmu itu nasab. Nek bojo-bojo iku sabab ya. Wa anna kulla nasabin wa sababin setune saben-saben nasab lan sabab iku mungqatiun terputus yaumal kiamati ana ing dina kiamat. Illa nasabahu kejaba ini keistimewaane Kanjeng Nabi. Illa nasabahu kejaba nasabe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sababahu lan sebabe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalile apa? Kanjeng Nabi dhewe ngendika. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullu sababin wa nasabin munqati'un yaumal qiyamah illa sababi wa nasabi. Kullu sababin utai saben-saben sebab wa nasabin lan saben-saben nasab iku mungqatiun terputus yaumal qiyamati ana ing dina kiamat mengko illa sababi kejaba sebab ingsun wa nasabi lan nasab ingsun. Wa nasab utahe sing disebut nasab iku sing bil wiladah kanthi kelahiran. Iki anake itu nasab. Nek wa sabab bizawat iki bojone kono iki kabi karo kono kan iku sabab. Keistimewaan meneh wa annahu la yajuzu tazawwuj ala banatihi. Wa annahu lan stune kelakuan kedune la yajuzu ra kena apa tazawwuj ngawini ala banatihi. Ing atase putri-putrine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li anna zalika krana setuhune mengkono-mengkono tazawwuj ala banati artine wis ngawini putrine Kanjeng Nabi kawin neh gitu tazawuj itu. Tazawuj ala itu ngono kuwi. Ora kok ngrabeni anake gak. Wis duwe bojo putrine Kanjeng Nabi tazawuj laki. Wis tazawuj alaihi ngalahno iku. Aku wis balik kondo ala mbek li ala mbek
Itu fungsinya untuk memberatkan iku ala, meringankan iku li. La yajuzu tazawwud ala banati. Kenapa? Li anna dzalika yu'zi. Mantune Kanjeng Nabi terus kowe kawin neh. Iku ya melecehkan, gak cukup tapi garwane putrine Kanjeng Nabi gak cukup. Oh, kawin mbek wong liya itu ngaraan. Wa aziyatu sallallahu alaihi wasallam ngaraake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku haramun haram bil ittifaq kelawan kesepakatan. Ngarakno atine Kanjeng Nabi kau biyen maupun sekarang. Fa'anil Miswar bin Mahramata mongko saking Miswar bin Mahramah anna Ali bin Abi Thalib setuhune Sayyidina Ali bin Abi Thalib iku khotobah ngelamar sapa Ali bin Abi Thalib binta Abi Jahlin ing anak wedoke Abu Jahal. Menawa kok ayu anake Raja Sayyidina Ali tertarik ngantek ngelamar itu. Mbah motive mbah apa kok putrine padahal wis kagungan garwa indah sekali Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Kok isih arep iki critane Miswar kok arep khitbah niku Abu Jahal. Padahal wa indau ana sandinge Sayyidina Ali Fatimah tu bintun Nabi utawi Fatimah putrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka meh diwayoh karo anake Abu Jahal. Nemen. Falamma sami'at bidzalika Fatimah tu bareng mireng bidzalika kelawan mengkono-mengkono khitbahe Sayyidina Ali garwane. Khitbah ning gone anake Abu Jahal sapa Fatimah tu Sayyidatina Fatimah atat mongko sowan sapa Sayyidatina Fatimah an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat mongko matur sapa Sayyidatina Fatimah lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bahasane Siti Fatimah itu inna qaumaka tak temene kaum jenengan ya tahaddasun sami rembukan sami ngomong ya tahaddasun padha gremengan lah ya tahaddasun sami ngomongan kami hasan-lasan lah rose anaka setune panjenengan niku la takdub mboten duka libanatika angge mbelani putri-putri jenengan iki. Tembunge ngono waduh banget. Dadi ora kok madulno garwane ngono gak. Terus tiang-tiang niku jenengan mboten nate muring-muring mbelani anak wedok jenengan iki mboten nate. Niki lho wahadza utai niki Ali nakihan ibnata Abi Jahil. Nek Ali niku nikah ibnata Abi Jahlin ing anak wedok Abu Jahal. Qala Miswar bin Mahramah iku sing cerita mau Sayyidina Ali ngelamar anake Abu Jahal krungu Sayyidatina Fatimah terus wadul ramane terus tiang-tiang jenengan mboten nate duka mergo mbelani putri jenengan niki Ali ngelamar anake Abu Jahal. Pakoma mongko jumeneng sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki Miswar sing nerusno ceritane ya, iki mau kan Miswar sumbere An Miswar bin Mahramah. Kanjeng Nabi terus
Jemeneng krungu wadule Siti Fatimah. Pasami itu hina tasyahad sumakal. Mongko aku mireng sapa ingsun ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hina tasyahhad nalikane tasyahud. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sumakala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du fa inni angkahtu Abul As bin Rabi' fahaddatsani fasadaqani wa inna Fatimah binta Muhammadin mudghatun minni. Tinggal dalil nasabe Kanjeng Nabi itu bisa ke perempuan itu karena dawuh ini. Fa ini mongko sedune ingsun iku angkah nikahno sapa ingsun Abul As, putrine sing satu kan dikawin Abul As sing nalika perang Badar masih belum muslim, termasuk tawanan niku. Garwane nebusi nganggo kalunge paringane Siti Khadijah iku Abul As iku. Abul As bin Rabi' iki kita nikah. Fahaddatsani mongko ngomongi sapa Abul As ing ingsun fasadaqani mongko jujur sapa Abul As ing ingsun. Aku duwe mantu Abul As. Abul As iku jujur mbek aku. Ngomong gak tahu anu. Ini arep sehidup semati karo bojone ya sehidup semati tenan. Wah itu termasuk luar biasa itu ditulis bagus sekali. Percintaan antarane Abul As mbek Sayyidatina Zainab ya. Garwane apa? Abul As itu putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangno iku melok perang ngelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecekel ketahuan nebusi saking cintane karo bojone ditebusi nganggo kalung paringane Siti Khadijah. Kanjeng Nabi menggregel iki ngerti nek iku kalunge Siti Khadijah, kekasih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwane yang paling dicintai itu, anak iki ya dicintai banget. Mantune kafir aja kafir nalika Abul As. Ini kene dil Abul As iku wong jujur ngomong apa anane karo aku. Terus nyandak iku mau laporane Siti Fatimah. Wa inna Fatimah lan satune Fatimah binta Muhammadin, putrine Muhammad, ora muni putrine Nabi, putrine Muhammad. Iku mudghadun minni, iku daging minni saking ingsun. Cara sekene saiki belahan jiwaku. Fatimah itu belahan jiwaku. Wa inna ma akrahu angin pestine ora seneng sapa ingsun. Ayaftinuha ento padha mitnah wong-wong ha ing Fatimah. Wa inna halan setuhune Fatimah. Wallahi demi Allah. La tajtami ora kumpul iya Fatimah bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kumpul wa bintu aduwillah sartane anake musuhe Gusti Allah. Inda rajulin wahidin ana ing tandinge wong lanang siji abadan lawase. Wah itu emeh dikumpulno anakku anake Muhammad karo anake Abdullah Abu Jahal. Kanjeng Nabi gak terima tenan. Tiba-tiba iki mana apa darah daging kowe Fatimah. Aku ameh dikawin
dadekno siji karo anake Abu Jahal. Bareng krungu ngono iku kala ngendika sapa Al-Miswar bin Makhramah, "Fataroka Aliyun al-khitbah." Monggo terus tinggal sapa Aliyun Ali al-khitbah, wis meh khitbah iku gak sida. Wis meh nglamar gak sida. Wa fi riwayatin, lan iku kesebut ana ing suci riwayat liya li syaikhaini kedua Imam Bukhari Muslim anil Misrari aidon saka Al Miswar bin Makhramah aidon utawi redaksi iki fa innabnati bid'atun minni mongko setuhune anakku iku bid'atun minni, sebagian minni saking ingsun. Yari buni marabaha, meragukan ing ingsun apa ma barang roba sing meragukan ma ing ibnati. Wa yu'zini lan nglarakake ing ingsun apa ma barang azaha sing larakake ya maha ing binti ibnati. Panjenengan gak seneng tenan krungu apa Sayyidina Ali ngelamar anak Abu Jahal. Oke. Fatimah itu sebagian dari diri saya. Dia meragukan sesuatu sama dengan saya. Yu'zini ma'adha, apa yang menyakitkannya menyakitkan aku juga. Ini lorati, ini aku lorati. Mulai terus ke situ Sayyidina Ali. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam la yastahidu ahadan fi khrafi, termasuk keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik annau setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layat staidu ahadun ora kena ijtihad sapa ahadun wong suci fi mikhrabi ing dalem mikhrabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yumnatan wala yusratan, baik ke kanan maupun ke kiri. Jadi kudu pas kowe nek sembayang ning Madinah ya kudu nganggo mikhrabe Kanjeng Nabi, ora terus nganggo ijtihad dhewe. Etae kok rada rene ya, ora rada rene. Gak kena. Wis kudu nganggo mihrabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane mihrabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digawe mulai sejak zaman sahabat Umar ngantek terus khalifah-khalifah berikutnya itu tetap aja itu ada. Sing bagian mihrab Kanjeng Nabi ada tandanya itu. Meskipun ada perluasan yang luar biasa, mihrab itu tetap di situ. Sing gawene dienggo oyo-oyoan muka kaji ngono. Wa annahu lan sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku man ra'ahu bil manam, sapaning wong sing ningali ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil manam ana ing wektu turu pakot ra'ahu, mongko yakti teman-teman ningali sapa man hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hakon secara hakikatnya. Kowe ngipi ketemu Kanjeng Nabi, sebetulnya Kanjeng Nabi tenan ora kok impen. Mergo fa inna syaitana mongko setune syaitan iku layatamatsalu bihi, ora iso mindo-mindo ya syaitan bi kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati Muslimin, lan iku kesebut ana ing riwayat Imam Muslim utawi hadis iki, man ra'ani fil manam, utawi sapaning wong ra'ani sing ningali ya man ing ingsun fil manami ing dalam turu fasayarani mongko bakal ningali ing ingsun, bakal ningali sapa man ing ingsun
fil yaqadzati ing dalem tingkah melek-melekan. Tingkah. Wong kok ngipi ketemu Kanjeng Nabi, ya engko bakal ketemu Kanjeng Nabi yaqadzatan. Iku salah satu keistimewaannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaisa li ahadin wallahu a'lam.